suhalan ahli hadisi wa muhaddisuhalan ahli hadisi Mesir Al-Hafidh Rubban Al-Hafidh Abdul Azim Al-Munziri moh anil ifta'i saking paling fatwa. Ada ulama besar kok saya memberi fatwa, tidak mau saya. Li ajlihi karena Aisyah Izzuddin wa kana ana sapa Sufyan as-Sauri iku yakutu nuntun sapa Sufyan al-ba'ira ing unta allazi kang yarkabuhu kang nunggang ing ba'ir sapa al-Auza'i Imam Auza'i wa yaqulu lan ngucap sapa Auza'i at-tariq sebentar Sufyan wa yaqulu lan ngucap sapa Sufyan at-tariq li syekh at-tariq ay iftah dikasim buka usir at-tariq ing dalan at-tariq ing dalan li syekh kalan syekh wakila yang diucapkan al-fara'i maring Imam Fara' apa hal anta ana ta'utawi sira iku sayyidu ahli lughati tuwani ahli bahasa wa sayyidu ahli arabiyati lan tuwani ahli arabiyah. Faqala mongko dawuh sapa Fara' amma madama ana berendam semangsane masih langgeng masih ono sapa al-Akhfasu Imam Akhfas ya isu hali urip sapa Akhfas ya fala mongko ora sayyidu ahli lugha wa su'ilan tentakoni sapa Hasan Basri an Umar bin Ubaid faqala wa utawi Umar iku rajulun wong lanang ka'anal malaikata kaya temen setuhne malaikat iku adabathu mulang tata krama sapa malaikat hu ing Umar wa ka'anal anbiya lan kaya temen setuhne pira-pira nabi iku hadzabathu mendidik sapa anbiya hu ing Umar wa yurwalan dan riwayatkan apa an Abu Bakar Asy-Syasi iku lama tawala ing dalam semangsane nguwasani sapa Abu Bakrin at-tadrisa ing pembelajaran bil madrasati kelawan madrasah an-nizamiyati kang an-nizamiyah ini madrasah an-nizamiyah madrasah yang banyak mengeluarkan alumni-alumni yang sangat luar biasa, termasuk diantaranya adalah Imamul Haramain, pemimpin pertama ini, Imam Ghazali, Imam Asy-Syirazi, banyak sekali ulama-ulama besar yang mutakharij dari madrasah an-nizamiyah. Bil madrasah an-nizamiyah dikalan madrasah an-nizamiyah di Baghdad dan Baghdad. Ba'da Abi Bakr indal Mas'awisi Ba'da Abi Ishaq Asy-Syirazi wa Abi Hamid Al-Ghazali kana mongko sapa Abu Bakar iku yazkuru nyebut atau nutur sapa Abu Bakar man ing wong kana kang ana sapa man iku qabla indem sadurunge Abu Bakar min asatidatil kulliyati saking pira-pira gurune kuliah menyebutkan bijlalin kelawan ngegungaken wahtiraman mulyaaken ya waqad ya bukilan terkadang nangis sapa Abu Bakar inda julusi indal nalikane lunggune Abu Bakar ala manasati tadrisi ing ngatasi nggon nampake deres tempat belajarnya, karena dulu di tempat inilah beliau itu mengajar. Imam Ghazali, Ishaq Asy-Syirazi idza zakaruhum ing dalem nalikane nyebut sapa Abu Bakar hum ing Abu Ishaq, Abu Hamid wa yahtakiru lan nganggep hina sapa Abu Bakar nafsahu ing awak dhewe Abu Bakar inda dzikri inda nalikane nyebut Abu Ishaq wa Abu Hamid senior-seniornya dulu wa kana ana sabab Ishaq Asy-Syirazi ku yaqulu
ngucap sapa Abu Ishaq Imamul Haramain marang Imamul Haramain. Wa kana anta utawi sira iku imamul a'immati pemimpin pira-pira imam. Wa kana lan ana sapa Imamul Haramain iku akhudhu nyekel memegang sapa Imam Haramain birika bidabati Syirazi kelawan kendaline tunggangane Imam Asy-Syirazi dituntun. Wa hukiyanan dan ceritakan apa Syafi'i iku lama tufiya dalam semangsane wafat sapa Laisu Imam Lais bin Sa'd wa qafa mongko ngadeg sapa Imam Syafi'i ala kubri ngatasi kuburane Al-Lais bin Sa'd wa qala lan ucawu sapa Syafi'i lillahi iku ketuan diruka utawi kejadian Tuhan ya Imam. Laqad fusta mongko teman-teman bejo sapa sira bi arba'i khisalin keempat pira-pira hal pakerti lam yakmilanna kang ora sempurna temen apa arba'u khisalin li alimin kedung alim ghairi kang saliyane sira wa yautai arba'u khisalin ku ilmu wal amalu wa zuhdu wal wara'u. Wa qala Abu Sufyan maka ora ana fitunya indang dunya wa habba demenaken apa iku habban demenaken apa perkara ilayya marang ingsun min majlisin tinimbang saking majlis ajlis kang lungguh sapa ingsun ing majlis ma Abu Hanifah sarta Abu Hanifah wa bani Abi Laila. Al-ikha'u utawi iku narangaken persaudaraan wal muasatu lan persamaan wal adlu lan adil inda aslafina indal munggu pira-pira wong kuno kita kana ana sapa abauna pira-pira bapak kita iku yadhuna padha nyelehaken sapa abauna al asasa ing pira-pira dasar al awwalu utawi kang awal sebentar kan ana sapa abauna ku yaduna padha nyelaken sapa abauna al asasa ing pira-pira dasar al asasa ing pira-pira dasar dasar-dasar seperti al-ikha wal muasah wal adli itu sudah dicontohkan oleh aslafuna. Ini ulama-ulama di sini saling menghormati, saling merendah diri. Kok enak kok urip zaman di sini. Saiki berbeda pendapat sedikit saja wis digoreng nang media sosial. Kak kunut ae situ dua habis saya. Padahal kunut itu bukan merupakan sesuatu yang untuk mendeteksi orang tua Wahabi atau tidak. Imam Syafi'i juga pernah sholat subuh enggak kunut ketika beliau berkunjung di makamnya Sayyidina Abi Hanifah radhiyallahu an. Di masjidnya Abu Hanifah beliau tidak kunut. Akhirnya muridnya juga bertanya, ya Syafi'i, guru, kan diantara sekian 4 imam ini hanya panjenengan yang mengatakan kalau kunut subuh itu sunnah. Tapi kenapa jenengan nggak mau kunut di sini sekarang? Apa harus ganti madhab? Kira-kira ngono jalan. Muridnya ku takok. Apa jawabnya Imam Syafi'i? Tidak. Saya memang tidak kunut karena saya menghormati pendapatnya Abu Hanifah yang mengatakan kunut tidak sunnah. Dan ini di tempatnya Abu Hanifah. Saya menghormati pendapatnya beliau sehingga saya sholat subuh tidak menggunakan kunut. Saya kira jajal Wahabi. Nih.
Kana ana sapa abauna pira-pira bapak kita iku yaduna padha nyelehaken meletakkan sapa abauna al-asas ing dasar al-asas ing dasar al-awwal kang pertama lil ikhai wal muasati wal adli bainal bashar fa innahum mongko sak temene abana iku ikhwanun pira-pira iku ikhwanuman pira-pira koncone wong atau akan taat sapa man Allah ing Gusti Allah wa rasulahu wa ta'uman lan pira-pira musuhne wong asahuma kang durhaka sapa man huma ing Allah wa rasul walau kanu senajan ana sapa man iku abahum pira-pira bapak abaana wa ikhwanahum lan pira-pira kancane abaana wa ashiratahum lan keluargane abaana. Meskipun orang tua sendiri nek gak iman dengan Gusti Allah ya dianggap ada karena dia musuhnya Allah. Wa kanu lan ana sapa abaana iku akraman nasi luwih mulyane menungso mergane apa le syiddati taqwahum krana banget takwani aba lillahi man Allah kama qala oleh dawuh sapa Allah taala ya ayuhan nas ilang menungso inna teman sadar ingsun iku khalaqnakum dadakan sapa ingsun kum ing sira kabeh min zakarin saking wong lanang wa unsa lan wadon wa ja'alnakum lan dadakan sapa ingsun kum ing sira kabeh syuban ing pira-pira kelompok suku ras golongan wa qabaila bercabang-cabang berbagai macam karakter berbagai macam suku wa qabaila lan pira-pira qabail qabilah ono Madura ono Jawa Sunda tujuannya boleh ta'arufu supaya saling mengenal sapa sira kabeh in akramakum teman sedunil wih mulyani sira kabeh indallahi indal munggu Gusti Allah iku atqakum paling takwane sira kabeh wa yunasibulan mantasi dzalika mungkul in akramakum indallahi atqakum apa qauluhu alaihi salatu wassalam la fadla ora ana kelebihan iku maujud ni Arabiyin kedua kang Arab ala ajamir ngatasi wong duduk Arab illa bitaqwaan kelawan takwa yang membedakan orang Arab dengan kita tuh hanya takwa Arab tapi nek gak iman Gusti Allah ya padha wae koyo Abu Jahal ya Abu Jahal Abu Lahab wong Arab masih dah Arab ya tapi gak iman yo kalah wong Jawa sing iman kullukum utawi sekabehane sira kabeh kalian semua iku min Adam dari Adam wa Adam utawi Adam itu min turabin dari tanah dari debu bihadhi ta'alimi kalan iki pembelajaran al-adilati kang adil wal akhlaqi lan pira-pira akhlak al-fadilati kang utama fataham buka sapa abauna pira-pira bapak kita ulubal umam ing pira-pira adin umat kama fatahu koy oleh buka sapa abaana mudunahum ing pira-pira kotae umam bisyaja'ati kelawan kendel wa ulul himmati lan semangat tinggi fazalat bidzalik al-furuq al-jinsiyah wal qaumiyah fazalat mongko ilang bidzalika kalan mungkun hadhi ta'alim opal furuku pira-pira perbedaan bil jinsiyati kelawan jinsiyah keluarga negara sekali ada bedanya Indonesia Malaysia wal qaumiyah lan kang bangsa kaum wal lughawiyah lan kang bangsa lughawi wal madhabiyah lan kang bangsa madhab wal watoniyah tulan kang bangsa tanah air
allati kang tolamma kang suwe banget kanat ana apa allati kang tolamma kang suwe banget kanat ana apa al furuq al jinsiyah iku sababan jadi faktor litakhasumi maring permusuhan wattabaghudzi lan bendu-benduan wadzulmi lan zalim fa asbaha monggo dadi sapa annasu manungsa bi nikmatillahi kelawan nikmat Allah iku ikhwanan seduluran wasaran dadi sapa Arabi wal Farisi wa Rumiyu bangsa Roma wal Hindi wa Turki wal Eropa wal Indonesia kulluhum yaskabani Arab Faris Rum banyak sekali suku-suku ribuan bahasa di Indonesia saja itu ada berapa 150 apa 200 bahasa ya. Nah, bahasa Jawa bahasa Madura bahasa Sunda kok iso ya ilat itu lesan itu waqtilaf alsinatikum itu termasuk salah satu kekuasaan Allah adalah berbeda-bedanya bahasa yang keluar dari lisan kalian. Subhanallah. Ono bahasa Cina, ono Mandarin, ono Jepang, ono Korea. Wahya magharazul wa kulluhum ya sakabani wasara sapa dadi sapa Arabiyu wong Arab wal Faris wal Indonesia kulluhum ya sakabani Arab iku ya maluna padha beramal sapa Arab Faris jamban kelawan bau li jambin membau jadi jamban itu bau membau saling bergotong royong ikhwatan khalid dadi seduluran mutahabbina turkang saling mencintai fillahi karena Allah wa gharadul kulli utawi tujuane semuanya iku wahidun siji wa ya utawi iku ja'lu kalimatillah wa ya uti gharadul kul iku ja'lu kalimatillah dadi akan kalimat Allah hiya ya kalimat ikwal ulia kang luhur wa kalimatu syaiton lan dadiaken kalimat syaiton wa yaj'alu kalimatillah wa ja'lu kalimati syaiton hiya asufla kang asor wa qad khadamu lan teman-teman melayani sapa kabeh Arab Faris al-Islam ing Islam bi ikhlasin kelawan ikhlas. Fajazahum monggo. Sebentar tadi mana? Balik nang dukur khut urusi. Waqat khadamulan teman-teman melayani sapa abaana. Pendahulu kita itu dulu sangat berjuang temenan untuk kejayaan Islam bi ikhlasin. Fajazahum monggo muga-muga balas ing abaana sapa Allah Gusti Allah ana sang kita khairul jazai kelawan lu bagusi balasan. Fahadha utawi iki wong rupani Salman Al-Farisi orang versi bukan orang Arab Salman Al-Farisi wa Suhaib lan Suhaib Ar-Rumi kang bangsa Romawi wa Bilal Al-Khabasyi kang bangsa Ethiopia wa khairuhum lan yani Salman Suhaib Bilal iku miman setengah saking wong akhlasu kang padha murniaken sapa man aliman ing manillahi taala nafa'u paring manfaat sapa Salman Al-Farisi al-Islam ing Islam wa nasaruhu lan paring pitulung atau menulung wa nasaruhu lan menulung sapa Salman hu ing Islam bikulli kuwatin kelawan sakabehane kekuatan. Salman Al-Farisi ini yang memberikan ide kepada Rasulullah ketika Yaumul Ahzab. Yaumul Ahzab itu Kanjeng Nabi dikepung oleh koalisi pasukan kafir dari berbagai suku mengepung Madinah
kurang lebih 18 hari. Artinya nyerang, mereka tidak bisa masuk ke kota Madinah karena dipisahkan dengan sebuah parit. Nah, parit ini idenya sahabat Salman Al-Farisi, bukan orang Arab dia. Orang Paris, orang Persia. Jadi, akhirnya Kanjeng Nabi menerima usul Salman Al-Farisi. Waqad timulan mendahulukan sapa abana maslahatul Islam ing kebagusan Islam ala masalihi autani mengatasi pira-pira kebagusan tanah air abana wa aqwamihim lan pira-pira kaum abana la'allahum karana tamasun abana iku yarona padha ningali sapa abana taat Allah ing taat marang Gusti Allah wa rasulahu lan utusan Allah fauqa kulli syai'in ing sak ndure sakabehane sesuatu wa anal khaira lan tamasun kebagusan insaniyati kedue kedua kang bangsa menungso huwa ya khair kebaikan yang tak terkalahkan itu adalah iku fi khidmatil Islam ing dalam melayani Islam. Naam la nungkiru orang ingkari sapa kita. Naam ya bener khadimu al-Islam bi ikhlasin. An-nafi man tamasani iku setengah saking wong dakhala manjeng sapa man. Sebentar. Lanung kiri orang ingkari sapa kita. An-nafi man ing temasun iku ing dalem wong dakhala kang manjing sapa man. Kasiron kelawan akeh. Kasiron. Minal khubatsai saking pira-pira kang ala. Mardhal qulubi pira-pira kang lara atine. Bil hasati kalan hasud wal hikti lan unek-unek ala. Wa taghina tilan nacat-nacat. Iku dakhalu manjing sapa man al-Islam ing Islam. Ifsadi ta'alimihi krana ngerusak pira-pira ajaran Islam al-aliyati kang luhur. Wal makri lan makar li ahli Islam. Harus diwaspadai, ini banyak orang masuk Islam hanya karena untuk mencari kejelekannya, dia berbuat jelek atau untuk membuat gaduh dalam tubuh Islam. Bifsadi kulubhim kelawan merusak pira-pira atine. Bi ahli kulubhim kelawan merusak pira-pira atine ahli Islam. Kayak dulu ada orang Maroko itu dekat dengan Spanyol ya, itu sudah ikut Afrika kan. Di zaman dulu itu ada orang mau haji dulu itu Ramadan sudah berangkat. Nah, jadi Ramadan berangkat persiapan haji, jadi berbulan-bulan di sana. Nah, orang ini di Madinah beberapa hari, menyewa tempat, ya juga ke masjid, juga ke makamnya Kanjeng Nabi, pokoknya membaur seperti ahli Madinah pada umumnya, seperti orang Islam pada umumnya. Suatu malam, Syekh Jamalul Lail ini merupakan seorang penguasa Turki. Dulu Saudi itu dikuasai Turki. Syekh Jamal ini suatu ketika diimbeni Kanjeng Nabi, wahai Jamal,
tolonglah aku. Langsung tangi. Kok dengaran Kanjeng Nabi jaluk tolong aku? Ada apa ini? Terus tidur lagi. Dimpeni meneh. Setelah tahajud, setelah itu tawassul pada Kanjeng Nabi, ada apa? Turki dengan Mekah, Madinah masih jauh. Itu ada di buku sejarahnya itu, sama baca itu. Hari ketiga juga seperti itu. Wahai Jamal, tolonglah aku dari orang ini. Kanjeng Nabi duding, wajahnya orang ini duding. Kanjeng Nabi langsung Saya Jamal itu merupakan penguasa yang sangat alim dan juga sangat ahli ibadah. Berangkatlah ke Turki dengan membawa beberapa pasukan dan uang. Rombongan ini bergerak berangkat dari Turki menuju ke Madinah. Penasaran ada apa Kanjeng Nabi ini kok minta tolong ke saya? On opo? Akhirnya Syekh Jamal pada saat mimpi ketemu Rasulullah kan dikasih tahu, tolong aku dari orang ini. Begitu sampai di kota Madinah, beliau langsung menuju ke raudhahnya Rasul, terus ke makamnya Kanjeng Nabi, bertawasul ke sana. Setelah itu beliau terngiang-ngiang dengan mimpinya kemarin waktu di Turki. Tolonglah aku dari orang ini. Ada apa? Akhirnya karena beliau penguasa, sudah bawa uang banyak dari Turki. Seluruh penduduk Madinah dikumpulkan. Semua ahli Madinah, ayo kumpul di sini. Tak kasih uang, dikasih sedekah satu-satu. Semua, nggak boleh ada yang tertinggal. Nah, ketika ngasih uang, berarti cara saya bantuan langsung tunai lah kira-kira. Tujuannya apa? Tujuannya Syekh Jamal itu ingin tahu wajahnya orang ini ono enggak di antara Madinah ini. Ketika mengasih sambil dilihat satu-satu wajahnya, gak ada yang cocok seperti yang dia lihat dalam mimpi. Tuh, orang ini ku sopo? Kanjeng Nabi nggak mungkin keliru, bil isyarahnya saja nggak mungkin keliru. Tapi saya mimpi nggak ada orang Madinah. Akhirnya beliau memberikan pengumuman, wahai penduduk Madinah, apakah di antara kalian semuanya ini ada yang belum menerima uang dari saya? Nah, tonggone wong ising ditunjuk Kanjeng Nabi mau, ada tuanku. Di sana itu di rumah sana sebelumnya Bakek itu ada orang pendatang dari Maroko. Dia merupakan calon jamaah haji. Itu belum mendapat uang. Saya lihat belum datang orangnya. Tetangga saya itu. Nah, akhirnya panggil ke sini. Dipanggil, dikasih uang. Begitu orang Maroko ini datang, kaget langsung saya Jamal. Kaget. Astagfirullahaladzim. Ini orangnya. Di sini persis yang tak terlalu ini mimpi saya. Lalu dia bertanya-tanya, ada apa dengan orang ini? Tak terlalu uangnya api. Kamu dikasih uang, kamu belum mendapat uang dari saya, derengnya tak ada duit. Kamu dari mana? Saya adalah merupakan calon jamaah haji. Saya datang dari Maroko untuk menunggu musim haji. Sambil menunggu musim haji, saya mukim di Madinah. Saya Jamal ikut bertanya, terus lapo Kanjeng Nabi kok mimpi dawuh ke saya, tolonglah aku dari orang ini wahai Jamal. Penasaran beliau. Dia datangi tempat kos-kosannya, kontraknya. Di mana kamu kontraknya? Saya di sana di dekatnya Bakek. Bakek itu kalau dengan makamnya Kanjeng Nabi kurang lebih jaraknya ya sini sampai jalan raya. Ini Bakek itu. Oh, ya. Ya sudah kalau gitu. Pasukannya Syekh Jamal suruh geledah rumahnya orang ini. Ayo geledahan on opo aslinya. Tidak menemukan apa-apa. Tapi Syekh Jamal penasaran. Kanjeng Nabi dawuh ke saya, tolonglah aku dari orang ini. Akhirnya beliau terhadap orang Maroko ini
Ayo, mana tempat rumah kamu? Didatangi. Dicek semuanya. Tidak menemukan hal-hal yang mencurigakan. Nah, Syekh Jamal itu tiba-tiba buka di balik sajadah yang ia buat sholat. Ternyata di bawah sajadah itu ada bunker. Nah, bunker itu masuk ke dalam terus diselidiki sampai hampir 2 meter makamnya Rasulullah. Nah, Saman kalau pernah mendengar cerita orang-orang Eropa mau mencuri jasadnya Rasulullah, ya kejadiannya ini. Ini 800 tahun yang lalu mereka sudah berusaha untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Langsung begitu konangan diintegrasi, mereka ini mendapatkan dana dari orang Kristen di Eropa untuk mencuri jasadnya Rasulullah. Jadi dia sudah berbulan-bulan setiap malam menjelang lampu mati dia mulai ngedui. Terus ini sama ada bukunya itu. Nah, semenjak itu dengan beliau di makamnya Kanjeng Nabi, di sekeliling makam Kanjeng Nabi itu sekarang itu semuanya diplat timah, dicor dengan Raja Turki waktu. Jadi gak bisa ditembus siapapun. Orangnya ini akhirnya apa, digantung. Dia adalah orang Maroko. Orang Maroko tinggal di Eropa karena wajahnya orang Maroko kan persis orang Arab. Ya, dia masuk ke dalam Islam itu tujuannya untuk ifsad, merusak. Syekh Jamal ketika bisa menangkap orang itu dan bangganya, seneng bunganya nggak karu-karuan. Isyaratnya Rasulullah temenan. Ternyata ada orang yang mau mencuri jasadnya Rasulullah. Itu persekutuan gereja apa itu istilahnya itu? Kaum apa? Pokoknya Kristen garis keras, orang kafir Eropa. Kau mau mencuri jasadnya Rasulullah. Menyusupkan orang sing ngerti caranya ibadah Islam, caranya nang raudhah, caranya pokoknya mirip lah. Itu yang perlu diperhatikan. Dalam sebuah hadis itu pancen kehancuran Islam itu tidak dari luar. Islam itu lebih mudah hancurnya itu kalau yang menghancurkan dari dalam. Menyuarakan Islam tapi sesungguhnya dia sedang menghancurkan Islam. Wakeh. Bifsati qulubihim bi anwa'il bid'ah kelan pira-pira macam bid'ah wal madzhab pira-pira madhab adzalat kang kesasar wa bil fitani lan kelan pira-pira fitnah wa ighra'il adawati lan membakar atau membangkitkan permusuhan wal baghdha'i lan sengit-sengitan saling bermusuhan bainal muslimina walakin wujudu haula'i tetapi utawi wujude mungkun-mungkun man iku la yujizu ora menangaken apa wujud lana marang kita anu ayiro ing yen to nacat sapa kita qaidatul musawati ing undang-undangi musawah persamaan allati kang fardhu kang wis majibaken ing allati wal Islam tidak akan berpengaruh pada persaudaraan kita meskipun juga membahayakan. Wala ba'salan ora ana bahaya iku maujud bi akhdil haitati kelawan nyekel waspada wal hadri lan tegese waspada minhum saking man fa inna akibata makrim mongko sak temeni akibate sandupayane man karena rekayasa mereka itu akan kembali pada dirinya mereka iku sayulu bakal bali opo akibah ila anfusi marang awake dhewe man wa makarulan makar sapa man wa makaron bakal makar sapa Allah Gusti Allah wa makaron makar sapa alladzina kafaru
Wa makaron balas makar sapa Allah Gusti Allah wallahu ta Gusti Allah iku khairul makirina luwih baguse zat kang gawe makar. Kamu membuat tipu daya maka Allah akan membuat tipu daya yang lebih hebat dari kalian semua. Kurang apa? Fir'aun dipancing ambil Gusti Allah dengan dibukakan jalan menuju ke laut, nggak sadar mereka terjebak dianggap jalan itu laut terbuka karena Fir'aun mau lewat, lautnya wedi akhirnya lewat. Begitu di tengah-tengah laut akhirnya Gusti Allah dilepaskan, tergulung oleh tsunami. Ashabudullah itu mendung dulu. Itu siapa itu? Kaum Nabi siapa itu? Orang kafir itu lama nggak diberi hujan. Akhirnya Gusti Allah dikai mendung yang gelap. Mereka keluar di bawah mendung itu. Mereka menyangka akan terjadi hujan. Tidak hujan, ternyata sing mudhun adalah sambaran api. Garing kabeh. Wa makarallah wallahu khairul makirin. Waqat sabakat lan teman-teman dadi dhisik apa suratun contoh. Tadharu surah bentuk contoh. Tadharu kang pertela apa surah lana kedua kaifa hale kaya apa kana sapa abauna. Kaifa hale kaya apa kana ana sapa abauna ku yakhtarimuna padha mulyakaken sapa aba al adil ing adil. Wayan fudunahu lan melestarikan sapa abaunahu ing adil ala aksari kabirin al akbari kabir ing atase luwih gedene wong kang gedhe. Wala farqa lan ora ana perbedaan iku maujud fi hadza ing dalam iki keadil bainal muluk bainal maliki ing dalam antaraning raja wasu'ulukilan wong kang asor. Kama fa'ala kaya orang jauh sapa Umar ibn Khattab fi qadhiyati Malik Hisan. Fi qadhiyati Malik yang dalam menghukumi Malik rupanya Hisan Jabal bin Ayham ma'al Arabi setan Arabi. Wal analan saiki nakti neka akan sapa ingsun bimisalin kawan contoh akhara kang meneh. Lunastadila supaya gawe dalil sapa kita bi kelawan misal al anan nasaba ing atase temen setuhuni nasab aidan halimali iku laisa ora ana iku lha nasab apa ta'arsirun efek fil Islam indal Islam kan la bukti percuma ngandalo nasab sing penting takwa wa yakfika lan nyukuping sira fi hadza ing dalam iki perkara apa nurida yen ten nekaken sapa ingsun lakaman sira wasiat Umar bin Khattab ing wasiat Umar bin Khattab li Sa'imil Ansari Sa'ad bin Ubadah. Qala jauh sapa radhiyallahu an. Qala jauh sapa Umar, ya Sa'ad, ya Sa'ad, Sa'ad Sa'du bani Wahib la yaghurnaka. Rupane Sa'ad bani Wahib la yaghurnaka aja mbujuk ing sira minallahi saking Gusti Allah apa inkila lamun den ucapaken apa khalu Rasulillah pamane Rasulillah. Saat ini termasuk pamane Rasulillah. Jangan tertipu, jangan jumawa nek kon dianggap sebagai pamane Rasulillah. Wasa hibu Rasulillah lan koncone Rasulillah. Fa inna Allah azza wa jalla kula yamkhu orang ngelebur sapa Allah asai'a ing perkara Allah bisai iklan perkara Allah.
walakinahu tetapi Gusti Allah ku yamhu nglebur sapa Allah sayang perkara Allah bil hasani kelawan kebagusan. Fa inna Allah mongko sak temen Gusti Allah iku laisa ora ana iku bainahu ing dalam antaran Allah wa baina ahadin lan ing dalam antarane siapapun wong suci apa nasabun nasab illa ta'atu angin taat Gusti Allah. Panasu mongko uta menungso rupane syarifuhum wong mulyane nas wa dha'ifuhum niku wa dha'ifuhum la ala sawab wa dha'ifuhum lan wong lemah nas fi dzatillahi ing dalam dzati Gusti Allah ku sawaun padha. Allahu ta'ala Allah iku rabbuhum pangerane nas wa hum utawin nas iku ibaduhu kawulane Allah. Yatafadzaluna saling ngungguli sapa nas bil afiyati kelawan kewarasan. Wa yudrikuna lan padha nemu sapa nas ma ing perkara indahu kang ana wa yudrikuna lan padha nemu sapa nas ma ing perkara indahu kang ana sandingi ing kang ana ngersani Gusti Allah bi taati kelawan taat. Fangzur mongko angen-angen sira al-amra ing perkara alladzi kang ra'aita kang ningali sapa sira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mundu bu'isa awit dan utus sapa kanjeng Nabi ila an faraqana tumeka yen to misai sapa kanjeng Nabi na ing kita falzamhu mongko natapana sapa sirahu ing amr fa innahu mongko satun amr iku al-amru perkara kang bener. Hadhihi utawi iki mau'izah iku izzati pitutur ingsun iya kang ngedono sira ing awak sira intarak taha ing yento ninggal sapa sira ha ing izzati wa raghibta lan sengit sapa sira bi anha sang in izzati habito intarak taha habito mongko lebur apa amalu ka amar sira. Wa kunta lan ana sapa sira iku minal khasirin setengah saking pira-pira wong kang tuno rugi. Bihadza kelawan iki kita alim sadam buntoni apa al-Islam abwabul mafasid ing pira-pira pintune kerusakan kulihaya sekaban mafasid wa min ahammi halan iku setengah saking luweh utamane mafasid kehancuran yang paling utama adalah bangga dengan nasab keturunan. Al-iftikharu tai sombong wal ghururu lan kebujuk bin nasabi kelawan nasab wal mali. Al-iftikhar bin nasab bangga dengan nasab akhirnya hancur. Contohnya Kan'an putrani Nabi Nuh, cucu putrani Kiai putrani Nabi Nuh ngalang-alang Gus putrani Nabi Nuh. Wal mali lan bondo sapa Qarun wal jahilan pangkat Fir'aun. Pokoknya sumber kehancuran itu kalau tidak memegang takwa akan digilas ya. Hancur semuanya, enggak akan ada yang abadi. Sing kekal hanya takwa kepada Allah yang mengantarkan kita selamat besok di hari akhir. Wa ayu fasadin utain din kerusakan iku adzamul lebih besar min ihtiqar nasi tinimbang saking ngina-ngina menungso menganggap orang lain rendah. Ba'dhim rupani sebagian nas ba'dan sebagian kawane wang kisamihim lan terbagine nas ila tabaqatin maring pira-pira pangkat-pangkat. Ya begitu kang benci sapa ba'dhum sebagian nas ba'dan ing sebagian kawane. Ketamat teman-teman sempurna barisalah bi'alillahi kelawan bituning Allah al-malikil wahhab wa huwa utai Allah iku alamu luwih ngerti bisawabi kelawan perkara kang bener wa ilahi lan maring Allah al-marji'u utai nggon bali
wa ilahi lan iku maring Allah marji'u tenggon bali wal ma'abu lan tegese nggon bali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil awabi kang akeh baline maring Allah, wa ala alihi wa sahbihi keluargane wa ala alihi keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi sahabat kanjeng Nabi ila yaumil hisabi temeka dina den hisabi amal. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal matihim wa amitna fi tariqatihim fati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina